ketemu sono stasiun Tugu. Ayo Mas Utris. Ono stasiun Tugu kembali lagi bersama Cipto Budaya Mbak Astu. Ada Mayang Sari. Mayang Sari Mas Ason sak jose lho iki. Ayo rene ya Mas. Nyapa to ya ya. Bagus matur nuwun. Lagi Mas Mohadi. Singkat. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu untake sliramu karo aku pamitmu bali ning kuthamu Ini ati Yondang Sali yo alah kusuman ning ati among donga lan among puji kutha Ngayogya kang tanesangan candi semining rasa ati iki aku nyatu lagu ki suwe dipendem karo anu sesuk rotok sing luwas lho Pak Kiren. Ya iki anu Pentium wis Pentium 5 isane. Stasiun Tugu kang dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu